Menikmati rahayu. Rahayu. Aturake pedebun para gusti kamu aku saiko kesempatan iki iso makumpul ning papan panggonan alas sapa iki jare sekina kudu Alas cengkir gading Pak De. alas cengkir gading lho ya Nggih. dadi sejarahe alas cengkir gading iki papan panggonan sing jaman cilikane sekina biyen tega mertapa kudu ya Nggih. dadi sebelah kidul kudu sing jenenge watu gedene sakebu ngono ya. Nggih. Watune kadang kala nek bengi sakjroning kuwi ana suwarane ngarang ngono ya. Nggih. Makane ya padha karo disebut jenenge watu Grang. watu krang lho ya. Nggih, Pak De. Sadene papan panggonan kene iki sing jenenge watu krang iki ora krana sanggon ning ana ronggon. Sing siji ning belah kulon kono ngono ya. Nggih. Nek jaman biyen telepone durung akeh sing jenenge lampu, nalika jaman isih do nganggo sentir, tembakane Petroma, panggonan kene iki wingit dulu ya. Nggih, Pak De. Ananging senajan iki listrik wis mlebu ning perkampungan, nyatane papan panggonan kene ya durung ana penerangan lho ya. Nggih. Dadi iki pepadange saka alam, saka sinare bulan lho ya. Nggih, Pak De. Dasar iki malam tanggal pira? 16 Pak De. 16 Purnama kuwi ya. 16 Purnama. Dadi sadurunge nindakake sing jenenge Mamayu. Ayune bawana. Kuwi gawe wejangan sawa tara ngono ya. Nggih, Pak De. Wis padha mudhang tegese Mamayu ayune bawana. Ayo, tandha. Mamayu hayu ning bawana nggih sak pangertosane kula nggih Pak De. Ya, Mamayu hayu ning bawana niku nyawiji kalian alam Pak De. ya. Sedangkan memberikan manfaat yang besar yang ya seba memelihara Pak De, memelihara alam semesta Pak De. ya. Tadi kuwi padha karo paribasane nindakake panaksan kalau kagungan pangeran melu njaga kaendahane lumantar apa tata kramane salah sawijine apa nyambung donga kelawan alam semesta kuwi ya. Nggih. Tak lho ya. Nggih, Pak De. Karena wong jaman saiki iki akeh-akeh donga kuwi kanggo kepentingane pribadi lho ya. Nggih. Kamangka nek palenggan karapan Santara kuwi paribasane direwangi cok bakal mrana rene nindakake dawuhe saka leluhure. Ibarate tugasmu kuwi kodene ngungkuli tugase para menteri ngono ya. Nggih. Kajabane tata laire menungsa ora duwe gaji ngono ya. Nggih. Anake aja kuwatir karena apa? Lek gajine tata laire menungsa kuwi penangka sing gaji para penungsa kelawan atasane ngono ya. Nggih. Lumantar duit pasokan saka Ya, ting lho ya. Nggih. Harus diramu kandhe Mamayu haine bawana. Gajine wis saka alam semesta ngono ya. Nggih, Pak De. Tak ngono ya. Nggih. Dong, Pak De. Pasane direwangi cok bakal saka setan, ulon, lor, kidul, sangune disangga dhewe. Nggih. Kamangka manfaate ditujokake marang tumrap sapadha Padane. kuwi ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih, Pak De. Coba nek wong sing mesti dawuh jejiban kawan nindakake karyane jadi tukasake leluhure mestine nek tumeka marang pemerintahan negarane sing di papan panggone iso ngerti babagan kesadaran jati dirine lan batine mesti ya bakal ngatekake ya. Nggih, tegese. Apa menungso isine angkara murka dadine serang legewa utawa ora tekna ngono ya.
Karena tataran menuju sakit kuwi sing diuti ora babakan kasampurnaning dadi menungso sautuwe besok temeka ali sampurnane pangerane ananging dipikirake nalikane uripe bicarane kaya kamulyane penak tumrap pribadine keluargane lan sanaka dange ya dadi nek ora keluarga ora sanak kadang berarti sira liyane apa ora disawang lho ya nggih nggih ngoten ade rata-rata ning ngoten ono kuwi ora beda kaya pemerintahan akhirnya tibane ya carane ya kaya mengkono lho ya nggih ibarate kok dene dinasti utawa turun ta ngono lho ya nggih sing mampu-mampu keluargane sanak kadange mesti dadi pejabat pemerintah ande gitu ya makane iki besok ning tataran donya kang anyar iki jagat digelar iki besok wedene wis dicewancine pancen akeh wong angkara murka sing wis ora iso dipenggak utawa dilengake besok ya alame sing bakal ngelingake kok dene sing bola-bali tak kandak akeh gitu ya ora beda gambarane pengejane wantah sing tak omongake mambengi paribasane menungso kuwi unsur banyune jumlahe 80% kasarane nggih unsur liyane 20% ya ora beda gambarane jagat Nusantara kuwi kira-kira daratane karo lautane isih akeh ndi persanane to jo kathah laute Pakde katakan Kathah laute Pakde. Sepo Kathah laute Pakde. Itu bintang jawab pun ya ini kira-kira akan siapa kok iso kaya mengkono alasannya apa barang tumrap jawabane kuwi mau lho ya kok iso kayak laute ora daratane kira-kira apa kon Sepo Ngeten Pakde. Anu apa? Luas daratan kali lautan itu untuk banyak lautnya Pakde. ya Untuk ukuran luasnya Pakde. ya katakan Ini ku jajane lautan Pakde. jadi belautan terus lagi jadi daratan ya tojo nggih nah ditinggalin niku kalau rumiyin niku Pakde nggih daratan kali lautan niku tetep lautan Pakde menurut nggih wonten nggih peta ngoten niku kan daratannya mung sekedhik lautane liar sangat ngoten lho Pakde ya aku jajane padha wae karo omong aku mau padha lali bahasane kuwi ya ngapunten Pakde tak tegese ya ada bahasa aku ngandake sih jenenge daratan lautan si ombo lautan mergo ne jawabane Sepo karena lautan luas ya padha wae lah terus mau kadang-kadang apa Begini wow nggih lautan ya. mergo biyene lautan ya nggih atau dia apa rata daratane pun sekedhik lautane liar aku ya padha wae bang ngono ya wis ora apa-apa ngono ya nggih aku wis nerangake sing wong SDM dhuwur sing ngerti babagan ilmu alam secara tata lahir tata batin ya iso nerangake ngono ya nggih BMKG lah intine sing paling baku kuwi ditengoro marang tandane alam nek wong Jawa ki wong bodho ora ngerti babagan teori pangelmon nek wis cetha papan panggonan sing mbok nggone iki kadang kala natane ya ana pasire ana watu kalange kasarane kuwi lho ya nggih contohnya wilayah Klaten kalau laute Yogyakarta lah yo ada nyatane Klaten udah yo lemah pasir lho ya nggih makanya ono ngapa disebut desane wedi gitu ya oh nggih mereka akeh pasire kamu ke pasir iki manggone neng
laut pantai to pantai laut ya nggih Rabedane papan panggonan sing jenenge wilayah-wilayah wis Wonogiri, Yogyakarta, Karanganyar wis akeh ditemokake watu karang ya. nggih Batu iki nandhakake sasmitaun nek biyen kuwi pancen lautan ya. nggih Pak De Makane wilayah kene iki ana sing jenenge Karanganyar, ana sing jenenge Karangpadan, nggih ana meneh jenenge Karangasem lan sapitu rute ngono ya. oh nggih Kuwi lak jenenge karang-karang lak padha karo karang-karang nggih aran lautan ya. nggih Makane besok nek jagat melareke diwalik bali nek asal mulane kudu iso nemokake babakan lawang pangurip pandhe ngono ya. Goleki papan panggonan sing aman ya. oh nggih Makane nek wong kuwi nases ngandhakake sing jenenge Lawu utawa gunung Lawu sing papanane panggonane ning dhuwur lho ya. oh nggih Gunung Lawu ki termasuk gunung sing dhuwur lho ya. nggih Kira-kira nek karo gunung liyane nomor pira sing gunung-gunung paling dhuwur? Tonjo. nggih nek Gunung Lawu termasuk Injil Pak De kados kali Merapi men tesih Injil Lawu Maksudnya terbesar nomor pira ngono Tonjo? terbesar nomor Pulau Supen Pak De Sebo Mboten patek dong Pak De. Kandangan Mboten ngertos ya. aku kok dibuka Google ngono ya. nggih Sekone anak ngerti dibuka Google dhewe ngono ya. nggih Ya karo sinau ngono ya. Intine ya masuk gunung sing paling dhuwur. Sakwise Semeru lan Slamet ya. oh nggih Ana gunung sing ketok dhuwur iki lak Semeru, Slamet karo Lawu nek ning Lawu. Jawa ngono ya. nggih Aku nek dibandingake gunung-gunung liyane sing ning luar Jawa ya enek meneh gunung sing luwih dhuwur lho ya. nggih Tak lho ya. nggih Pak De Makane nek wong Jawa kuwi duwe keyakinan nek Gunung Lawu ki padha karo lawange panguripan lho ya. nggih Karena nanti kone jaman biyen lautan sing dadi daratan kuwi ya gunung Lawu. Liyane kuwi lautan lho ya. oh Berarti sak ngisore Lawu kuwi jaman biyen kuwi lautan utawa dasare laut ya. oh nggih Dadi kok desane Sebo, desane Tondo, desane Kandangan iku desane ben ora ono karena dudu daratan ya. nggih Nanging sing asli daratan nek ning wilayah kene kuwi ya Gunung Lawu ngono ya. Tak ngono ya. nggih dong Pak De Makane ngenti ana papan panggonan gunung kok ditemokake watu-watu karang berarti kuwi jajane dasar hutan ya. nggih Tak ngono ya. nggih Ya ki gunung ilmu alam ngene wong bodho digodhog-godhog katheke digatoke ngono ya. Perkara beneran salah ya miturut pemahamane dhewe ngono ya. Tak ngono ya. Nah, setelah waktu ngono kuwi iki penjelasane secara singkate ngono ya. Makane kenapa siswa pelenggan kariban Nusantara kuwi diajarake sok nanem sok bakal ana rene. Apa tujuane janjane sejati iki kudune dengar endi ngono ya. Kira-kira tujuane apa sih, Bo? Maringi bebungah bebono kalih syukur dumateng Gusti Allah atas rahmate niku Pak De. Ya kadang Desa Bebono kali ucapan syukur sampun paringi hasil bumi napa saged panguripan itu Pak De. ya Tonjo nggih wujud syukur Pak De ya dene ngono ya. Nggih, wujud syukur. Ate jam bakal iki intine bebono wujud syukur marang sing kuwasa. Makane diwujudake kanthi srana iki nyambung marang sing kuwasa lan alam jagat raya. Nampung kelawan sing dititahake sing ditugasake mengko wilayah-wilayah pawan panggonan sing jaga ning
Ora ngono ya. Nggih. Dadi sing jenenge bumi pertiwi utah darah kuwi mesti ana penjagane utusane sing kuwasa ngono ya. Makane ya perlu disambungake. Perlu dadi sanak kadange supaya besok dadi tolak balak marang bencanane ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih, Pakde. Ayo dene kok dijak bakali kok malah dadi ana bencana kuwi lah kersane sing Sing kuwasa. Nggih, Pakde. Ati pancen menungsane wis wayahe Ditata. Tak ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih, Pakde. Ya setelah waktu kudu kuwi muga dadake pangerten jangan sing sithik iki ngono ya. Nggih, Pakde. Sak kuwi temati rahayu. Rahayu, Pakde.